Salah tuh. Ya alah. Dong telo kok jen sorone koyo bokek langsir sak dhewe lho. Sorone kono lho. Mana sih kok kayak gini? Walah, lah sorone jan go gedung telo adoh kaya embuh motor ning kono. Capek iki kayak kendang to tuntun mlaku ya amun kok semut to kowe iki. Iya ya iki lho. Jan Suwine. itu Pak, panas Aku rasane kowe. Jenenge panas kok. Panas kok yang ini kok panas-panas opo? Lah ya panas, kayak apa Ini panas. Ndeleh motor ae ning kono. Sampe ngarep apa mburi? Sing lah, aku ngarep apa mburi? Ngarep apa mburi to? Ngarep apa mburi? Ngarepe aku. Yo. Sampean kene, Jeng. Hah? Hey. Kayak gitu mau. Yo. Yuk. Banter ton. Ayo. Banter ton. Salah tuh. Apa tuh, Pak? Masih koyo ini kok malah. Punyanya apa tuh sampean kene? Bleng aku rasane karo kowe. Malah tenanan to. Iya tenanan lho. Ngangkat sak ngene kok. Ayo. Tak cekuk. Terus. Ayo Ton. Ayo tak. Pasar. Aduh. Malah kok dorong-dorong rene iki yo. Iki karepmu Ton. Lah apa tuh, Pak? Mama aku ungkar kaya apa dah. Jembleng aku rasane kono-kono ra kuat kene ra kuat. Tapi ya lo jenenge apa tuh Wah. Ayo, ora balik-balik iki ra kuat. Ya ayo. Yo. 1, 2, 3. Ini kemana? Mantan Pak. Tonton. Lah sampean piye Angkat sak ini kok. Akar. Ya saya gendang. Ayo teman kono. Ya ndang. Jangteng. Yo. Tenanan nyet. Bentar, angkat dur. Dur Ton. Aduh, kan lo aku ki. Tan piye? Ngangkat ngene kok. Tan. Tarik mundur Didi. Kurang rono Ton. Diangkat. Nah, kakean. Habis. Panas sih kayak gini kok. Tem laku ya Ton. Ya wis gendang. Tak panas kok. Panas sih kayak gini kok.